wah kleresan bahwa jenengan teng Saben iki. Kleresan sanget. Loh, ana apa, Dik? Kok lah aku ya ben esuk ngeteri sarapan iki wong-wong. Iki lekas nggarap sawah iki. Ngeten, Mbahwa nuwun sewu. Sawah kula mang tumbas ya, Mbahwa mang tumbas. Pun judeg kula pun judeg niki. Lho. Ana apa kok ujug-ujug sawahe didol kira ya. Eman-eman lho, Dek, eman-eman. Ngeten lho, Mbahwa. Niki pun 3 periode niki, nggih to. Pun ping 3 niki anggene kula nandur niku jan gagal total ngoten lho, Mbahwa. Lah iso gagal iki apa anggonmu nandur kurang apa to apa ora kok ramut ngono apa piye? Kurang ramut pripun wong kula niku ben dinten niku ibarate teng Saben. Masalahe kula sambi nyambut damel lintune ngoten lho. Masalahe mboten kula ramut niku mboten suket tukul ya mboten enten anggen kula ngramut niku. Lah terus bape apa, Dik? Bape niku wayahe nyemprot, wayahe ngrabuk niku kula mboten gadah arta. Ajeng wayahe nyemprot, wayah wereng nika kula nyambut damel to nggih, kula sambi kerja nguli niku lho, Mbahwa. Nah, des wayah nyemprot kula dereng bayaran. Lajeng nyuwun teng bos kula nggih pas dereng enten pencairan dana. Lah niku wayah nyemprot mboten saged kula. Lah ora dianu to, Dik. Sampeyan ora nyilih dhisik ning toko obat apa ning koperasi ngono. Wah niku pun nate, Mbahwa. Kula gaya njajal kula niku. Raget kula silihne sedanten. Rabuk pul kancane tuku rabuk sing apik, kula melu sing apik. Kancane nyemprot potong leher sing apik, kula tumbas padha sing apik. Lah ya wis apik bener ngono. Masalahe niku wayah panen niku kula sade bleng. Lho, bleng piye? Nggih namung nggih nyaur utang tok. Wis nggih nyaur utang tok. Kula oleh ya ming oleh nggih mangan tok. Beleh malah rugi hitungane kula. Weh lah dalah kok ki